Mesjite cilik tak omongi. Ping arep dhewe ki imam. Lho, Gopur nggonku jenenge kuwi. Dudu imam, Pak Gopur. Sing mimpin salat ke lho imam. Gopur, Dik, lah imam kuwi ngarepku pas persis sing ngarepku. Terus Gopur kene imam lho, aku ning mburi ini. Kita omong gak iso ta? Sing mimpin salat ke lho celuk, cah kocluk jenenge imam. Gopur, ayo nang balir coba pe tak omongi. Ngarepan omah lho. Mesjite cilik tak omongi. Ping arep dhewe ki imam. Lho, Gopur nggonku jenenge kuwi. Dudu imam, Pak Gopur. Sing mimpin salat ke lho imam. Gopur, Dik, lah imam kuwi ngarepku pas persis sing ngarepku. Terus Gopur kene imam lho, aku ning mburi ini. Kita omong gak iso ta? Sing mimpin salat ki lho celuk, cah kocluk jenenge imam. Gopur, ayo nang balir coba pe tak omongi. Ngarepan omah lho. Mesjite cilik tak omongi. Ping arep dhewe ki imam. Lho, Gopur nggonku jenenge kuwi. Dudu imam, Pak Gopur. Sing mimpin salat ki lho imam. Gopur, Dik, lah imam kuwi ngarepku pas persis sing ngarepku. Terus Gopur kene imam lho, aku ning mburi ini. Kita omong gak iso ta? Sing mimpin salat ki lho celuk, cah kocluk jenenge imam. Gopur, ayo nang balir coba pe tak omongi. Ngarepan omah lho.